Jono. Sugeng midhangetaken Mas Jono. Saumpama biyen ngerti ora bakal keton teka mburi. Biyen aku isih legan durung nate ngayahi bebrayan. Pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehne. Angel nganggo ngilangake sliramu ana sing duwe. Aduh lara kudu sabar karo sapa lara ati kadung tresno diplenjani. Aduh Gusti boten kiyat kula niki ditresnani jebule malah nglarani. Aku kudu milih sapa antarane kene karo kono. Lara iki wis mesti perkara bisa duweni. Saumpama biyen ngerti ora bakal kandha keton mburi. Biyen ngaku isih legan durung nate ngayahi bebrayan. Pungkasane kaya ngene
Patong ayu. Semoga Mbak Yu Wilis. Kang Mas. Iwak kingkong, iwak lele. Alah panggawe nak bojone wong timbang bojone dhewe. Aduh deh. Matur sembah nuwun Pak B, Mbak Wilis, Bapak Suprani, Mbak Satar, matur sebaik panbut.
Duh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Suryo Laras. Ya pas di media. Saja sih. JR Audio. Tak kene Mas Ketung. Mana janji dan sumpahmu ingin lanjut tresno sehidup semati. Pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Ayo monggo sawiji sing tansah mau demi. Moga sabar lan telaten angenteni. Yen mangkono yo barang dedonga anyar nyuwun marang Dewa Tresna. Matur sembahyang panjenengan kinen pepunden kawula ingkang kagungan wewengkon tumpak pelem panjenengan Bapak Kandim mbok pilih badhe ngaturaken serat sedahan sawetawis kawula sumanggaaken sumangga. Nggih, Mas Kentung.